Saking kadipaten Bantarangin prajurit saking Prabu Kulawarga Sewandono rikala sewandono perang tanding perang Bondo Wolomat antarenipun para prajurit saking kadipaten Bantarangin kalian Prabu Jeneng Sergi Pangos ning telapak gunung kendhep ugi Prabu Siwa Barok Pangos ning Lodaya rikala sewandono tunggal karep tunggal sedya amboyok putri Kediri Hang Jejeluk dening Kusumanik Ayu Dewi Songko lagi. Makata sekati singkat pun sejarah bok pilih buat tentu pangsi anggere pun kawatur saking Warbagong Surya Wijaya jaranane Pak Beda Dijun aku isi samudra makan sabitan po Beda Hei wasono warwaroko Surya Wijaya omat sono agito kito paris Oh!
Thank you.
Oh,
Sampai jumpa.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.